nalika sliramu tinggal apa sliramu ra krasa aku kudu sampai karo sapa tak suwan riko nek Semeri arepe golek ngendi meneh kok wis ora ning tunggale reneng tunggale bocah iki. Penak to kendangane Mas Meri? Bagiku itu adalah sangat-sangat biasa. Lambemu kadung leh ngelem kaya ngono kok bagiku. Lah sing ora biasa iki sing piye maksudmu? Ya kurang seser lho apa nih kan Salindri sebagai bintang kok kendangane mek sakmono iki. Wah, karepmu rada keras. Nggih ta? Mas sing sok-sok neh ki lek nyepot iki sing rada banter titik. Nangis sakjroning ati. Banter-banter terus rontok. Kene lho. Kowe ora tau to tak omongi sinden le joget aja banter-banter. Mari bapak duwe pabrik idep. Napa? Pabrik idep napa? Yo lek rontok nggawe pabrik idep dijenengne cap jempol. Lah kok saged cap jempol napa jempol wonten rambute? Wis ora ngerti karepku iki. Lah nggih kudu dijelaske jenenge Jek. Tegese nek Waranggana ku len joget keseseren mengko bakale rontok akhire bapak nggawe pabrik idep. Lah niku napane sing cap rontok. Jempol. Lah nggih niku jempol kok enek rambute. Jempol jenengan apa wonten rambute mboten to? Ya ora. Ora ngerti iki Dek. Ngen kula nggih mboten. Sitok iki sing ora ngerti. Niken Salindri. Iya, sugeng dalu. Eyang.
Jangkrik nang kok. Kok iso iyang iki lho? Lah pripun? Iyang apa maksude wong tuwa? Nggih to? Nek aku kok celuk iyang ki rasane ning panggung ora lila. Lah kok mboten saged? Ya maksudnya nek Kok mboten sayang saged? itu baru saya bisa menerima. Sayang. Hati saya kan masih punya asmara, artinya Sayang iku lek sebutan nama pacaran itu sayang. Lek kula teng jenengan nggih eyang. Mengke lek apa rumasamu wajahku wis ora mumpuni oh cedhekan mboten romo ki Sunda Kang mboten. Dadi wajah jenengan niku tasik kelihatan enim. Ya ngono Is the enom. Celuk. Nyeluk ya Mase, piye kabare Mase? Oh gitu ya. Piye kabare Mas? Ngono lho. Wong ki nek pethuk karo wong tuwa aja sok ngomong nuwekke, ya. Iya. Ndak boleh. Oh iya. Ning ya aja sok ngomong wong tuwek kaya cah cilik, ngono ya wonge ya nesu neh. Oh iya, ndek wingi wonten tanggi kula niku moh. Piye? Nggih ta, kula lake wonge niku pun sewepuh moh saestu. Piye? Nggih. Pak jenengan niku kok tasik kados bocah ta, Pak. Lah kok nuwesu? Soale ra ndek untu. Untune. Dadi mangkane ya tak lokne. Oh ya kuwi ya ora kena. Wong maksude untune wis sompong. Nggih, kados jenengan asline jenengan lek nang damel untuk pasangan ta niku. Ora tempiling pisan kok sisir aja. Untuku sing sir kro wae ora eneng kok untuk pasangan. Asli iki, Nduk. Oh asli. Mboten Asli. saged dicopot. Lambi. Mboten wonten niatan damel untuk pasangan. Beh, niki kan iso mirangne aku to, Prap. Mulai rok tembel ditanono ngene. Mo, jenengan mboten kangen kalih kula. Piye? Mboten kangen kalih kula. Ya kangen ngono. Saestu. Lama enggak jumpa. Lek kok. kangen nyangoni nah. Ya Jare mesti to kangen. aku tak sangoni. Alah, tenane. Iya. Oke. Nek sampeyan iki janean rung ngerti dhewe sing ngerti dhewe terak ibumu. Kene to rada cedhak aku kene. Aku sih ora nggondo ambune wong wedok dadi iso kemrengseng kene iki anu. Rada nyedak kene aja. Mboten saged niki pon pok niki teng mriki. Ngapa? Pok Maksudnya? pun maksimal, pol. Ndak Dari mau si- dekat ke sini. Nggih, mboten apa-apa. Nah, yang ngono. Alah jenengan ta rene sing maksa. Lho ndak maksudnya kan apik to adegan ini kan kreativitas di dalam karo sinden ini begitu. ukur-ukuran. Nah, ini yang bermakna artinya ojo nganti sinden karo dalang itu berhubungan cinta itu tidak boleh. Lah teng napa? Itu larangan, ku gagalne pangku. Nggih domongi duwe bojo dalang niku mboten penak mo tak omongi mo. Oh, Jenengan niku tak ceritani lek duwe bojo dalang niku mboten penak saestu. Kok iso ora penak sebabnya apa? Bojone akeh jarene. Nggih napa mboten? Ora ngerti kok iki lho sing ngomong iki lho sapa kok yang ngerti bojo. Lho, tirose kan Ya tasik dalang itu tirose. kan biasanya banyak sing ngedani. Heeh. Karena dia punya kemampuan untuk berbicara ki. Mas ya sinden kan yo akeh sing ngedani mo. Tapi lek sinden aja nganti geleman. Ndak dalang niku nggih mboten nangsal geleman. Lek wong lanang geleman ndak masalah, tapi lek wong wedok dadine ora baik. Oh ngoten. Wong lanang kuwi kudu seter. Lah jenengan nggih geleman to mo? Yo ya ora mesti lek ditawani ngono ya sok spontan ya sok gelem. Tergantung kebutuhan. Nikah ini sik cilik urung ngerti dijak umuman kuwi kok. Jadi coba saiki nembang sing penak no. Ini ibarat Ya iya iya. kayak tembang Ibarat satru iki kayak tembang satru karo. jenengan tetes Deni Cuknan. Ya pokoknya kowe nembang satru ora sangge Deni Caknan. Oh niki nembang satru. Saya ning kene sik to ning kene. Kula ngepasne nada lho. Ngepas nada ning kene ngopo kuping Iya. ora krungu. Kan kersane cetha. Beh, kowe lho ning kene nembang satru ning kene tak. Rodok dhuwur, rodok dhuwur, rodok dhuwur. Ora usah cemburu jah kowe. Ah, Angger aku cedeki nikah nang cemburu. Mbak kok Ajijahi ya malah seneng gitu, Mbak. Cedek ya anake ya. Dipek. Sing tak tresnani. Wong sing tak tresnani tak gawe sandara ati mbok aja satru satru wae sayangku
bagiane dalang ngene lho. Nyedhek wong ayu ditembangke. Lah kowe nek kebebasan to ngene iki. Jenenge wong cah cilik lho wani karo Saliman iki artine mo. Apa? Saliman. Iya ora apa-apa. Jajal rasa percaya. Terus Mboten jenengan serne pun mambu di serne. Jenengan mboten damel Rexona toh? Rekso ora mosok mampu ya Sing ora. merek deodoran Saya tuh selalu menjaga awakku ki ambune kaya jari anyar kowe. Ngono lho. Oh, berarti badak. Jari anyar niku malah badak lho. Kaya apa? Jari anyar tirose Maksudnya jari anyar ambune kan kreseng-kreseng ngene. badak. Teng pasar kula niku jari obralan jari anyar badak niku. Badek ndasmu kowe diomongnya. Terus no. Trimo kabar koncopo aku ngerti kerjamu Aku kelingan mendul. Murki atiku Aku kelingan zaman gabungan karo mendul lho. Mintul Susune mendul gedine. lah halah kok ya sing dieling-eling kuwi Terus nih. Ngomong beline. aku Nyuwara iki cedhek nih lho, mige iki disetek cedhek. Ora. Aku ngerteni Aku ngertenimu Ngene saene wis dibayar 20 juta ro Mas Deprine. Sik oleh jam iki mang ngono. Napa? Duit. Sing 20 juta niku sinten? Ya yaene wis oleh sakmono ngono hitungane. Lah ya sinten sing entuk sakmono? Aku Wah, ini kan salintri nggih. 150 20 juta. Ninggal das. Sang grogoti Piye ta kabeh. Cek ta? Piye ta wongmu? Maksud piye? Niken Salindri nanggap Niken Salindri niku sewengi satu lagu niku 20 juta. Ninggal ndas. Ninggal das. Dasnya dituku. Dadi ndasmu dikethokno piye? Alah, niki lanjut apa mboten? Iya ya lanjutno to. Jangkrik iki roncano. Kowe iki jane anak soto to? Dadi rasa anak jenengan. Mbahmu biyen dadi apa? Mbah kula mbiyen dadi maling. Kan kowe aja samu. Seni ya. Maksudnya mbahmu maling tapi senine bapakmu. Lho mboten, maling-maling sing barang apik ngoten niku. Kados maling pahala ngoten niku. Oh, ngamal. Iya, siap. Eling karo bab ngamal Iya, ora kok iya, mbahmu maling tukang nyolong pitik to. Mboten niku lek mbah jenengan. Penak mbah. Kowe. Kok iso lho kowe kok. Yo mbahku yo kaji lho. Sinten? Mbahku. Mbah jenengan? Heeh. Lah tapi jenengan mboten kaji. Badene. Aku mangkat terus kaco Lah ten apa? numpak perahu, peraune kelem lah ngono lah. Kaji ya numpak perahu sedaya dipangan paus. Yo kaji mbiyen pernah numpak perahu. Lho, ya mboten wonten jaman riyen niku kajine mlaku. Kaji numpak perahu. Kowe karo kaji mlaku nyeritani ngono sapa? Lho, Mbah Kaji niku biasane mlaku. Jangan dia mlaku kok kene warap ono. Tanggi kula niku namine Mbah Kaji. Terus piye kuwi? Biasane mlaku lek ben isuk niku. Ora munggah kaji to maksudnya. Lah labimu kok iso. Jenenge Sukaji tapi rene aneh. Enek ngene, Mbah Kaji ra iso ngaji ya uci duk beduduk. Apane beduduk? Ngono. Ade. Yen jenengan ya lucu. Kowe iki ya lucu kuwi kok diomone munggah kajine ngarep ki numpak perahu kok jarene Mbah Kaji ning tanggane dheke mlaku mergo jenenge Kaji. Sak pira, Mas? Aku ngenteni Aku ngentenimu Bintang film
Ya jebol kupingku kuwi lek lambemu kaya ngono ki. Dadi rasa kan nemplek wau. Lah jenengan kan radi. Budak. Kak, mboten. Tirose sinten. Kok jenengan ngaku? Oh, aku ki ora budek tapi lek kan buangane adoh ngono kan. Oh, kupingnya silinder. Hah? Niku kupingnya Oh, mana silinder. kuping kok silinder lek mripate silinder enek ora nek kuping silinder. Kupinge suda krungon. Lek basa halus iki tak napa Rama radi suda pamireng ngono. Oh, napa Rama radi suda pamireng? Lek kasare piye? Napa Rama? Napa Rama budak? Lah ya kuwi ndak bener ngono lho. Oh, ngoten. Dadi Rama suda pamireng. Heeh, tul aku ya ngono. Tul nah, nikan enek-enek kene gak tul. Rob. Ada orang cemburu, biar berdiri. Dia mau komentar apa sekarang? Siapakah dia? Aku tahu hatinya. Oh, tahu isi hatinya Romo. Tahu. Itu kembaran saya loh. Kembaran opo kayak gerdu kembaran. Apa lo lihat-lihat? Ya kamu lucu. Lucu kenapa? Seperti Filipin. Kok pinipin dong? Lah kok? Oh enggak gondol. Bubuhu. Buburu. Bubuhu. Boranda. Gak ngerti ku bobo wong bobo kok cari boboro. Anten kupinge rada. Kuping denggelmu kuwi lak. Nun sewu kula anu ngadeg niki. Iya no. Oke, Sinemeng. Wong sing tak tresnani dadi sanjarane ati. Wis sembarang. Mbok aja satru wae sayangku. Mek trimo tembang iku ta. Nyapa? Terus aku dikira cemburu ngono. Mungkin Tidak bisa. F mas F. le nyabrut. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Saeng-saengke ya mesti kalah. Cemburu iki, gak jare saya tak banding-bandingin karo awakmu. Oh ya oh aku ya. Loh, cinta ta aku. Ndak mampu deh ngejar aku. Mongsaku. Lu nangis tuh deh. Oh iya, bari kita balas mbek lampu. Tahu njaluk ambung aku tak tahu. Menengok. Oh, sampean mau nyanyi, aku nyanyi 1 2 sama nyanyi dibanding-bandingke. Stop bene ora usah tukaran, yo tak untung aku tak dum tak keturunan kabeh. Ora trimo, tak nganu lagu. Nengok kene aja De. nek ngono. Iya ya. De. Efek gedang kluthuk sirah mumet mantuk-mantuk. Tak kira dangdutan jebol pitik padha kluruk. Iwas aku joget goyanganku koget-koget. Ora wani ngenek aku sangu ayo penyet. Ye. Sik. Wong kok engko paling kowe wong kok ngene dibanding-bandingne isane lagune kuwi paling. Sone kuwi paling yo. Gak perkarane apa jenenge Weh, satru panganane apa teko. aja dibanding-bandingke gak perkarane ngono Pak De. Terus Niken iki sik cedhek diluk kok wis kepikiran gedang. Apa maksudnya piye tak? Mboten kok perkara satru, mboten kok perkara banding-bandingke. Niken iki sik cedhek jenengan diluk kok wis kepikiran gedang keluthuke jenengan. luwe yo. Iki kan bakal gedang. Ya ampun. Enak gedang susu, gedang marlin, gedang rojo. Ya ampun, berarti romomu ki tipe gedang sing ya apa? Gedang kuwi gedang anu lho. Gedang bosok. Apa? Kowe ora gedang anu. Ngomong apa lho kowe kok iso gedang bosok bareng gedang pencut. Sapa sing ngomong? Niku lho.
pecaten. Lha wong penonton aja. Penonton. Penonton to. Ah, Ben nek penonton wis pokoke ra mulih ngono. Gedang apa Pak Den jenengan badhe ngendikan apa? Gedang sing dawa lah sakmene. Gedang Lumajang sing dawa ndeloleh Anu, debok iki debok. Debok iku. Gedang biar. Gedang biare lho. Ya. Manuk kuwi ngono kuwi. Nuwun sewu. Sik ta Pak Den jenengan nuwun sewu nggih cangkeme niku lho. Cangkem ndasmu kowe iki sinden kok nyangkemne dalang. Ampun, ampun bos. Mo. Niku manuk napa sing maksud jenengan? Lah hubungane apa? Ora, lek manuke sakmene lho terus kurungane sak pira? Gak maksudnya Regane pira yo anu manuk apa? Manuk Garuda. Manuk gedang biare lho. Elang. Ya iso takur-takur ngono. lek mbayangno gedang biar iku kan deloleh dawa ngoten lho. Arakmu asosiasimu itu wis meleset. Mboten kok asosiasi, perkarane bahas gedang jenengan kok muni manuk ngoten lho. Oh, manukku ya sak gedang biar kuwi lho. Lho. Bayangno endane lek musim adem-adem lho. Maksudnya lek Nutul kowe kok iso. senengane kuwi senengane kok ngono. Napa aku lho kok dibanding-bandingno karo Niken? Mbok Niken diayu-ayuno nang kono, disembah-sembahno kaya ngono padha anake. Ingin kesini, ya wis tak tumawakku ndak apa-apa. Gak males lah apa aku rono. Lho, sampean kudu gelem ben iso ngrasakne. Ngrasakne apa? Tak omongi to, tak omongi. Dagelane mang ning didagelane kok ora entek Ora ketara. enek dagelane Sik ora tak enek. takoni kene. Ora enek dagelan iki to kowe karepmu iki. Ora enek. Prof, Dalem Ngengek sih. aku nek ora ning wong wedok ora iso omong. Kowe gendeng rene. Lho, ojo. Tenan bahaya ambune. ambu apa? Ya kowe mau jarik apa jarik teles Prof, apa? kowe rene. Dalem Pak De. Moh, lapa aku mangkok dilok-ilokno kudu. Amplopmu sing gawa aku amplopmu. Iya gak apa-apa lek ngono gak apa-apa aku tak midek. Hati-hati lo ya dikurangi biasane amplop Kowe e. yo alon nyedek dalange sing alus yo bras. Ya aku iki ngene, ana ing ngene gelem ta gak? Waduh. Gong ning nong ning nong ning gong ning Jane. nong. Iki mantan monggo kanje. Kowe dalange manten piye jane? Hah? Mboten saged kula. Biasane pripun? Aku juga bisa mesra dengan Pak Prabowo. Pripun mau biasane dalange mantan niku pripun? Cemburu kamu? Enggak. Lha apa? Jangan cemburu, saya itu orang lawas. Jadi sebelum Niken itu sudah ada Probo. Ngene iki lho aku seneng karo Mas Jepri. Ini kan ambune Prabowo enak. Loh, lah kula napa mboten enak? Gak. Seneng kula kali Mas Jepri nggih ngeten iki lho. Nanggap Jeffrey Cole. jenengan. Nanggap aku ono Dek Niken. Tontonan tatanan sarwi tuntunan. Sapa ngerti jenengan teko kene dadi tuntunan? Nasmu kuwi. Oh nganu, apa? Lah kan tak tuntun bapakku kan? Oh iya, bener. Itu juga eyangku. Nah, Pak De. Monggo tak tonton ya. Ditonton sarang-sarang ya, Mbak. Ya ngemu. Apa enggak yang. Pak De. Nah, Kula niki lek jenengan bandingne kali niku jelas beda. kowe kuwi carane ora ayumu iki karena lampu. Ya gak iso wong aku jelas wong bersinar kok iso karena lampu-lampu matane. Matane lampu ndasmu ning kuwi. kalem Maksudnya Mbak kowe Prabowo. tanpa lampu ora bakal bersinar. Oh tidak bisa. Bersinar itu menandakan bahwa rasa yang ada di dalam saya, karakteristik di dalam Probo itu bermunculan. Ya rasa kacane lampu kuwi. Rasa apa? Rasa lampu ya ono setrum, ono listrike. Ya gak bisa Pak De. Bersinar apa meneh Probo, kuwi mesti wong sing sering tirakat. Manggis. 10.000 tiga, 10.000 Waduh, tiga. latene jen ganggu iki. Loh, kula sing dodol. Lah. Kula sing sampean. Sedek, Prof. Pun Mas. Jangan meneruskan bicara dulu. Oh iya tidak apa-apa, ben dodolku nih, apa jenenge manggis iku. Niki manggis tok to Mas Jepri, mboten enten liyane. Anu Mas, anggur enek Mas. Anggur merah. Ya. Gedang luthuk Mas. Oh iya. Oh ndak ada. Kan kayak rayunan. Wong sing traktir aku. Oh, wong sing alamah kaya carake geleman ini kan salindri. Itu jajalan. Oh, wong sing tak tresnani
ngadeg tak gawe sandaran ati. Tunggu janggute kan. Mbok aja satru wae sayangku. Kan. Namine sinten Mas? Namine sinten? Budi. Oh Budi Merongos. Oh dadi ngene malian. Iku mau janggute mbok jemok apa gak iku mau? Ken. Wah gak manggis. Gak raup iku nggo suwengi. Mbok jemok. Lambemu oyo. Uang sing tak tresnani tak gawe sandaran ati mbok aja satru aku lek manggis duit no satru wae sayang Madeporono lho Mas. Terima kasih. Delok Mas langsung melet-melet masalah. Dirayu kaya ngono ndane iku mesti gogrok sak kabeh. Jok didumi sak kresek kuwi manggise Mas Jepri lho ngerti ya. Ora apa-apa iki ngono. Iso didol teko omah. Ayo prapkan nembang wong loro ya. Iyalah, oke siap. Ndang dagelan lho ana dagelane engko lali. Oh iya. Dagelane ora ndang moro rene ning dilen-delik. Lha wong gak timbali jenengan timbali lho, Mo. Ya kon rene to. Dagelan ngono lek muncul dhewe. Nengke. Pengono dagelan rene. Oh iya. Malam hari ini. Kita sambut embut. Hei. Lah Eko. Ya tapi kan iso diperhalus nih kan ojo kita sambut sam ndak masuk ngono kuwi. Ya sak karepmu lah terus lanjut. Mbak Sam duwe embut. Kita sambut dagelan kocak satu ini yang mengocok perut kalian. Ya. Dagelan yang lagi spiral ya. Mau viral. Yang lagi viral di dunia maupun di akhirat. Iya. Di dunia aja dikek akhirat, urung mati kok wonge. Tapi mboten napa-napa Pak De, dunia dan akhirat. Iya, malaikat ben kenal ngono lho ya. Terus kan siapa? Iya, siapa lagi kalau bukan? Siapa mah? Cak Komet dan Cak Dodo. Iya, Cak Komet dan juga Cak Dodo. Ya, tok. Sik ya, engko ben teko kene penting Mas. Saiki tembangno sing penak. Oke. Kan aku pengen baleni. Gedang kluthuk. Oh, lah. Wis gedang kluthuk. Tuh, gedang kluthuk niku Aku enak saestu. Saestu lho niku enak lagune mo. Mo. Gedang kluthuk niku ora lagune. baleni tembang biyen lho. Napa tembange napa? Anu lho, apa kuwi? Sing tembang. Gubuk Asmara. Banyuwangi lho, gubuk Asmara samplok pisan kuwi. Oh niku. Oh, nadane Mas, nadane. Ya, apa Ken? Gemyantong rasa welas. Oke, nanti kita bebek-bebekan gitu ya. Lewawas. Enak sing iki lho, mesti seneng Mas Jepri sak anak-anak sak keluargane. Mas Jepri itu yang mana? Mas Jepri yang ini ya, yang gambang ini Mas Jepri. Jenengan mirengno sik. Amplakmu sing nggawa aku manut aku sik. Perkara amplop ngene iki aku wis gak iso ngomong, mesti kalah. manut kono. Tapi berhubung Mas Jepri nggo kene aku wis gak manuti kok, mesti kok aku diamplopi dhewe. Berarti amplopmu tak pek. Jenengan pek mboten napa-napa. Mas Jepri amplop kula dipek niku lho nggih, mengke jenengan ijoli. Ya siap. Amin ora. Sik tok prof dalu ta. Dalem? Dalu ta. Kuwi mau apa to lagumu? Gemantung rasa lek niken. Oh, jajan niken benak street ta. Napa? Gemantung rasa Ken. Gemantung rasa welas ngobar. Gemantung sik Mas Yud. Gemyantong rasa welas iki sampai kapan sumpah son anteni umpama sing jodoh saiki muga piye dadi jodoh mati. Lawas lagu. Ya wis lagune sampeyan. Tapi kan ku melu goyang, galing nembang awakmu nglah apik. Ayo. Lagu apa sih Mang? Awakmu nembang karo bangku. Gemantung rasa welas iki sampe kapan tugas
sun anteni. Ya. Tapi Ropo kaya gendeng. Ya lagune sampean apa, Mbak? D minor, D minor. D minor. Sik jenengan meneng riyen. Kendel. Delok laguku iki ya kabeh wah. Yuk. Damar apa lelen Lah. buyar apa gawe nyawang tekatrika kurang aden. Niki sing versi Banyuwangi ana versi Lagu jaranan apa? Masuk. lah apa kok Jaranan. Wong lagu kok lele. wis jenengan meneng ae menikmati manggis gak usah lilin. Lele. Ayo jaranan. Niku mah versi Banyuwangi. Iki niken kudu jaranan. Ayo. Terus iki maksudnya diiringi. Boten. Disorai. Dikeploki. Loh, enggak maksudnya diiringi dengan iringan komplit. Nggih. Iya dong, harus. Kita ada versi C, ada versi rock, ada versi dangdut, ada versi yuk kita. Ada versi yang nanti ngkik. Ya, oke. Iya. Iku jenenge goyang tuk gentuk. Goyang Oh, jedor. tutu ngkik. Tutu biasane ngkik. Lah, Pak De. Iya. Kowe goyang jedor. Jidor ayo jajal yo. Ket apa tuk gentuk. Ayo Ken, tuk gentuk. Jalan ya. Probo ya, tok gentuk ya. Nah, Mbak Probo tok gendok ya. Sampean kok kaget ndelok anu gedhokku. Jalan Yo, Bro, oleh tuk gentuk. Yo. Kan aku tak pengen ro, lek gentuk-gentuk Bro. Aja. Ayo Bro. Lah kok gendang entruk-entruk ngono. Anu Mbak tutup ana manggis, Mbak. Ben Yo. telu. Enek panganan sing kesenengan bocah iki. Wes regepe Caca mergo enek panganan juga. Nggih no, jelas. Sumangsa. Yuk, dijajal tok gentuk. Tok gentuk ya Caca. Terus langsung dibablaske ya. Jangkrik aneh. Kan kaya barongan cokotan ngene. Hup. Kaya barongan cokotan ngene. Oh, mboten to. Ya aja ngenyek to, Momo. Ya sing nyokot dheke soalé. Kayak barongan cokotan anggrek. Didadekne nggih Pak De. Oke, ya. Kali ngentosi Cak Komet kali tak dodok. Iya, gadelan itu ya. Iya dong. Gadelan apa? Ayo. Oh, dagelan deh gadelan. Kutuk apa lele? Bersama lagu kutuk apa lele? Damar apa lelen? Damar. Kutuk Damar to apa kuwi? lele? Tak pikir lek kutuk apa lele. Paus apa hiu ngono kok iso kok damar apa adoe lho kotok ambek lelen. Astaga. Udah mau ngisi silinder aku ping. Kata lagu kok kutuk apa lele. Kadang yo min. Nuwun Baik, sewu. damar apa lilin? Cara nggon aku ku Padahal damar itu damar itu ya urup, lilene ya urup. lho la iya Pak De iku paribasane. Baik. Wah, tak emut pisan. Kondo maragi bulakon kok mun kakek sanggup nganggun saben bulan kanggun ngangkanan kok. Teretan pelak, pelak ngocok metura teretan. Pelak. Deremak. Pelak atau pelak? Pelak ngocok metura teretan. Deremak kabar. Apik. Becik. Ora enek Madura basa apik ora iso basa Madura. Madura senep Pak De. Sumenep. Sumenep. Yo. Damar apa lelen? Yo.